Terus solusine ngene iki piye to? Aku yo bingung lho, San. Gek butuhe cepet lho iki. Omong ngepet ngono piye, Pak? Kok sampean dadi babine? Aku tak sing jaga lilin. Nyepet ojo to. Bahaya kuwi. Terus sampai kena piye? Ora apa-apa. Yuk. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ning ndi lho wong iki? Bang Tidil wis teko ae. Gek ngene iki ora duwe duit. Terus sapa ngene iki sing tak tukne? Diane wonge ning ndi lho? Isuk-isuk wis padha tutupane. Dek, rene yo, tak omong penting iki. Nyapa? Napa? Rene yo to. Nyapa lho? Enek apa? Gubuh meni. Kae lho. Bang Tidil teko ae lho. Piye? Bah piye to, Mas? Gek urung enek duit ya apa iki ngedidokne dhewe? Aku dhewe yo bingung kok. Jajal to. Mbok golekne utangan gene sapa kono. Biyene jale tak sanggonge ra metu mbok ben kok tak dobrake. Dicethuk yo apa piye kae? Omong apa eneke? Ya wis kono gek cethukana. Tanggung jawabmu kuwi wong lanang ora? Ya depi. Nggih, monggo pinara, Pak. Lah, sing tak dodoki kene sing liwatmu apa kono? Jane iki lho. Jane kowe iki ning ndi lho? Dodoke kati isuk kowe iki renek e. Kaya tingat-tingut ning jero tapi ra wani metu. Piye? Ansuranmu karo minggu ndek iki. Kok bayar saiki apa ora? Sepurane, Pak. Niki yo aturane dereng enten. Lah terus piye jalukmu? Dek, rene yo. Gawe kopi ngono nyapa to? Iki lho Mas e lho. Monggo Pak kopine. Lah iki, kowe iso tuku kopi nyaur utang kok ora iso iki piye iki? Lek kopi kan regane mek 2.000 to, Pak. Lah utangku lho 100 juta. Kopi ngene iki mek gur tak nggih menghormati tamu. Aja mok bandingne karo kuwi. Ora peduli aku, sing penting minggu iki mau pasoki karo ndek iki. Kayak ngene kopi ngene mbek gur mengke nyogok aku. Enek obate apa ora iki? Omong to Pak, aja meneng ae. Terus piye iki? Minggu iki piye? Ngeblong neh kowe. Sabar, Pak. Sabar, Pak. Insyaallah minggu ngajeng kula lunasi. Tenan lho. Tapi dobelen telu. Nggih, kula usahane. Sampai kowe ngapusi utawa kowe kabur, titen ana kowe. Dongkel omahmu. Lah, kopine mboten diunjuk to, Pak? Ra usah, paling mau racun. Terus solusine ngene iki piye to? Aku yo bingung lho, San. Gek butuhe cepet lho iki. Omong ngepet ngono piye, Pak? Kok sampean dadi babine? Aku tak sing jaga lilin.
Ngepet ojo to. Bahaya kuwi. Terus sampai kena piye? Ora apa-apa. Apa to? Mosok ngutang kok dadak ngurbani akhirate. Lah apa ngene iki solusine ora enak liyane kok. Jibak. Sakjane aku yo duwe lemah nang kono. Nah, yus kuwi ya didol. Jereke ada warisane ndak oleh lho. Warisan kuwi kena nggih jimat. Sing mengeng sapa? Jarene wong tuwek-tuwek ra oleh kok. Sejak kapan ada lemah dilarang nih? Carane ngono ya ora nek jual beli tanah no. Ya lek sing didol tak ekono ngono ora oleh. Oh lemah-lemahmu dhewe. Berarti sing ndak ngolehi ngono kan rumangsa memiliki. Lah emangnya kono nyukupi, ngerti susah awake dhewe, kok dadak mengang-mengeng. Ada lemah dosa. Ndak oleh. Kowe ora paham-paham to. Carane ngono ora nek untuk lemah. Lek tuku ra apa-apa. Lek adol kuwi lho ora oleh. Terus lek ora nek wong adol sing tuku sapa?